sayang sayang pacarku sing tak sayang sayang sayang. Aku tresno padamu hanya seorang. Satu hari tak jumpa koyo saulan. Hati rindu rasanya tidak karuan. Sayang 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 bojoku sing tak sayang sayang sayang. Engkau manja membuat aku terbayang. Engkau marah tambah cantik nan rupawan. Kau menangis membuatku tambah sayang. Sayang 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 jangan ragu alias bimbang. Percayalah cintaku takkan berkurang. Tidak makan ingat mama rasanya jadi kenyang. Mau tidur ku cium pipimu sayang. Ayo padha lengthek tuture wong tuwa. Wong urip nok donya baca saya ambro no. Ayo tansah ngati-ati cak kelawan waspada supaya sampean besok gak bakal tembung becik ketitik ala bakal tara iku ngono tuture dik wong tuwa tuwa mula dadi wong urip aja ngumbar hawa nafsune sebab menungso kabeh bakal ngunduh waing pakartining dhewe dulur-dulur mbok aja lali salat isya. Sawangan jagat tecak kok wis kudu rusak. Ndang ayo padha eling dik tuture kiai lan bapak. Wong urip nuk donya kok aja nyasa-nyasa. Dulur-dulur melok salat subuh mumpung durung kedisian langite rubuh. Mumpung isih urip adik-adik padha golek kawruh. Kawruh agama iku sing paling ampuh. Dulur-dulur aja ninggalno salat duhur. Sampeyan besok nek mati cek oleh panggonan dhuwur. Cuma nek wis dadi wong Islam
mbok gak usah takabur mundak-mundak besok nek matine kufur. Bapak ibu sedaya mawon melok salat asar supaya sampeyan besok gak bakal kesasar. Ayo padha dilakoni ya Pak ya Bu karana sing sabar kenek kanggo sangu ora-ora maksar. Sedaya para penonton melok jamaah magrib ayo padha dilakoni Pak Bu mumpung isih cuma aturan salat iku Bapak Ibu kudu disiplin lan tertib sebab salat sampeyan dicatet malaikat raqib lan atid. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan taimatan bika wangi mulkilahi ya Rabbi bil Mustafa balik mago sidana ikfir lana mama toya wasi al-karom wal habibul ladhi turja safa'atu likulliha kulli minal awalin muqtadim. Yo! Tombo ati iku limo sawernane maca Al-Qur'an angen-angen samaknane kaping pindho salat wengi lakonono aja lali wong kang saleh kumpul kaping papat tenggelem luwe kaping 5 dikir wengi ingkang suwe salah sijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah nijabah. Namung semanten Pak Sukadi sairan kula sailan boten barang kerasa. Alhamdulillah eling-eling main ngene bola dhewe pelawake komplit sembarang dicukupi atraksi ping 3 sange ya main ngene kancane dhewe ngene dulure dhewe. Lho sapa iki rek? Oh alah. Oh, engko ae dipangan saiki laren dhisik. Alhamdulillah rabbil alamin. Tepuk tangan saudara. Tepuk tangan. Hadirin
Ya Allah Gusti, dinteni wong akeh kaya. Kon niku ya apa sih? Ya Allah, lising kon meng tak kurungi lah apa kok brosot iku lho. Aku rekaman. Oh, rekaman. Rekaman tak teko aku. Rekaman kon kaya iso nyanyi Lili. Lah aku rekaman karo bahasa Arab kok apa? Bahasa apa? Bahasa Arab. Sarip. Mbak Surip. Oh, Mbak Surip lah sing iku tak gendong. Iya. Gak mana-mana. Gak mana-mana. Gak mana tak gendong-gendong. Orang ngono masa. Tak gendong kemana-mana lah. Kok gak mana-mana? Enak tahu. Ada lagu ngono kok. Tak gendong Iya. kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak toh, seneng toh, mantap toh. Daripada numpak bebekmu, enak numpak bebek. Daripada numpak bebekmu. Daripada naik pesawat kedinginan, mendingan tak gendong, enak kan, mantep kan, mancep kan. Kapok kan lho. Ambaan sing kon metu sapa? Mang tak kurungi kok brosot kon. Aku selaku do metu kok. Enak kon, aku selakat mang wis untup-untup barene. Ya carane dimpet. Dempet apa wis kebrojolan. Masih ngono sing digawe wis ngomong. Coba. Mas pelawake tok sing ganteng-ganteng tok ae. Lah iya bener sih. Pak Sukadi wis ngomong. Iya. Dagelane sing elek-elek gale ngetokno. Sing ganteng-ganteng tok lak pas. Termasuk Aku metu dhisik. Sontolo Yoli. Pas nang disiki ayo ku apa? Rupamu elek disiki. Lah kon sing ganteng. Lah iya awak dhewe kan kayak Saiful Jamil. Kaya sapa? Saiful Jamil dong. Ngene kaya Saiful Jamil nek potonganmu kaya Saiful Mutil ngono. Potongane ngene kok muni ganteng. Wong potonganmu sakilan iku ya gak jangkep. Lah tangane sak pira? Lah sak kilan sak mene. Wis ngene lho Li kok gak penak sawangane kok aku merendahkan awakmu. Minta suara bulat penonton Bapak Ibu saudara-saudara supaya iki ganteng no pelek. Ya apa? Kang kurang kompak. Tidak kompak. Minta sejujur-jujurnya. Malu deh. Ya kok dhisik gelane. Sing muni-muni ku lak ponakamu misanamu. Ayo timbangkan kewirangan lho kene lho, temen. Minta suara bulat penonton seluruhnya saja. Jawab yang tegas, yang jujur, su paling ganteng apa elek? Timbangane kon kewirangan, Dek, tak kandhani kon. Wis takono dhewe, takono dhewe. Gak usah takon lah apa mesti kandhani Lah kon kupingmu budek kaya apa? Lho, balenono. Dulur-dulur su paling ganteng apa elek? Ya apa lho? Campur ngono kok. Lah lho kono-kono elek khusus nduk kene iki mesti ganteng. Sebabe apa kok ngono? Sebabe apa? Aku tahu kecekel nduk kene. Kok tak sodok kon kok. Potonganmu. Meneh maneh iku ya Mas Yo, nek teko kono kene iki assalamualaikum. Oh, Ora selamat malam gak assalamualaikum ra diduga. Loh, Nandi? Foto. Hilang wis. Arek purian kaya ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam teko kono goblok. Ya Allah rek, bocah iku ndableke. Masa brosot liwat kuno iku lho. Waalaikumsalam. Hei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu ngomong assalamualaikum goblok. Wes ngono lho. Ojo pencilaan lho, kamu pelecehan rupanya kamu. Aja pencilaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu sing teko iku ucapkan assalamualaikum, aku yang nduk kene jawab wajib itu. Waalaikumsalam. Jawab wajib. Yang menjawab itu wajib. Sing gak wajib Sing gak. ngucapno salam iku sunah. Oh, lah sunah gak melok iku. Kok sunah gak melok? Maksudnya mengucapkan itu lebih afdol, gak mengucapkan gak apa-apa. Tapi sing jawab malah wajib. Ngono lho, Ri. Sing jawab Malah wajib. sing gak jawab Dosa. Ana wong mengucapkan salam kate gak gelem jawab. kemeruh kon ku tutut. Meru apane? Nek kon muni assalamualaikum, Ya kudu menjawab waalaikumsalam. aku muni apa? Waalaikumsalam. Nek gak jawab, Dosa.
kaya ora rupane dosa. Dek kene iki kalau bulan tidak langgar, wong kene iki wis kusuk-kusuk, gak usah mbok kandhani. Iya, tapi ya iku nek mengucapkan salam tolong dijawab dong. Nek gak dijawab, diomongi dosa kok. jare sapa? Kok jare sapa lah? Kon niku percaya ta enggak? Berarti wong kene lak akeh wong dosa lan. Lah apa? Ha bendina ngono arene. Ya apa? Nek ana wong jawab salam kudu dijawab. Iya, Nek gak dijawab, dosa. oh saiki aku takon. Wong sing iku sembayang iku akeh wong dosa berarti. Wong sembahyang kok dosa? Lah iku dolan sing sembayang rombongan niku. Rombongan pada nepi kenik kae. Wong akeh iku sih. Sembayang sing grudukan niku lho, Tut. Itu namanya jamaah. Lah iya, sembayang wong akeh iku. Lah kok rombongan? Lah ana sing nduk ngarep ae iku. Lho, iku jenenge imam. Nah, imam gak tau sembayang kok kon niku. Ah, Sing sing lho, imam dodol bensin babatan niku lho. Gak tau sembayang arek iku. Sing mburi wong akeh. Mburi wong akeh terus dhek nduk ngarep dhewe. Lah iya iku jenenge imam. Alah, wong nggonku jenenge Paki kok iso. Paki ku, Paki. Kadang Rokim. Ini loh Li, siapapun orangnya, sing di depan itu pimpinan sholat itu namanya imam. Wong imam mendem ae penggaweane kok gak tau sembayang arek iku. Emboh. Paki. Imam. Siapapun orangnya namanya imam. Oh, Paki diganti imam ta? Yo gak. Imam dadi Paki. Pimpinan sholat itu namanya imam. Wis, ya gak apa-apa wis. Masih mbok le imam gak apa-apa, Paki. Siapa sing ngeleket biyen jenenge ya imam? Nggonku ku Paki kudu imam. Ngono. Hi, ngono kok. Imam. Imam. Ya. Lo ngarep mangga imam ah? Ya. Lah mburine lak akeh kan kancane ngono. Iku jenenge makmum. Arek endi ku? Sing ngarep iku jenenge imam, sing mburi wong akeh sing mbok jenengno rombongan mau, iku jenenge makmum. Aku lho mburine pas iku. Kok gamel sembahyang ngono kan Jenenge makmum. Supali lho mburine imam mang lho. Masalah rek supali rek. Siapapun orangnya sing burine imam iku jenenge makmum. Ngono lho Li supali. Makmum. Lho ngarepe mburine imam. Ya. Imam melak ngene kok sih. Heeh. Pertama-tama kan angkat tangan. Angkat tangan kaya apa dibedel lah. Pertama-tama takbiratul ihram Allahu Akbar kok angkat tangan. Lah sing wis seru iku sing gorong lak angkat tangan iku jenenge. Wis sakarepmu lah. Mari ngono tangane ditekuk. Ditekuk sendakep Allahu Akbar ini lho Li. Ha sing seru, sing gorong ero. Mbuh limbuh. Nah, mari ngono lak terus jengking ana kok sih. Aja jengking. Iku jenenge rukuk. Nah, rukuk sing wis apal jenenge rukuk. Sing gorong apal ayo jengking bareng yo. Aja muni jengking jember aku. Lah iya. Apa imam? Rukuk. Ya. Terus mari ngono aku ngadeg maneh terus ngene kok sih. Ya, betul. Apa iku jenenge? Iku jenenge sujud. Nah, omong jare imam saiki sujud. Wah, kon iku ngalang-alang jenenge tok, Mas. Kok Ya Allah Li. mengkla-mengkle. Repot musuh gendeng iki rek. Sujud iku nang lamongan gak mulai-mulai. Iku jenenge sujud. Jare mangkok imam. Maksudnya gerakan sholat yang bentuk itu namanya sujud. Oh iya sujud wis mbok lalih gak apa-apa wis imam sujud. Kok niku. Bareng nak nduding ngene aja. Mari. Sembayang sing ape buyar ya lho. Buyar padane ludruk kae. Sing entek-entekan lho. Ape mari Nah, ngono. kan imam muni Assalamualaikum warahmatullahi. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi. Betul. Lah sing mburi kok gak nyemauri Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kok gak ngono? Berarti lak dosa wong-wong ayo. Ayo ngomong. Ngono jare nek gak jawab salam kok dosa. Kira-kira nek makmume jawab Waalaikumsalam, wong sak musala iku salate badar kabeh Li. Lah kan sing muni dhewe ngene ana salam kudu Sing tak dijawab. maksud nek ana salam iku harus dijawab. Contohnya, kon petuk aku. Kon sing teko mengucapkan assalamualaikum. Aku nang omahmu tok tok tok, aku yang mengucapkan assalamualaikum. Lah aku Menjawab waalaikumsalam. ya nek nduk omah nek gak sapa njawab? Nek gak ono omah gak dosa. Lah iya. Tapi nek kono omah. Nek kono omah selagi kon krungu kadek gak menjawab dosa kon. Oh, ya mboten
Ya gak ngerti lek nang lek. Lek kakekmu ngono ah. Mulane ngalor ngidul dilok rasane maratuwane. Oh, tapi anakku ya apa? Anakmu apa? Bapake ngene gak apa anake. Anakmu mbok banggakno apane? Sing lulus SMA, Sing SMA Kediri. arek kurang ajar. Cakut lulus magrib wis wong tahlilan grang-greng nok prapatan ambek ngombe ambek mabuk bentoyoran. Anak ben. Iku cara anakku tak cekel tok wonyo ngono ae. Emang yo gak anakmu tok nek anakku masuk aku ngono tak seneni, Dut. Tuturana. Ya gak ngenteni kono nuturi ngono ngenteni awakmu. Ana wong salat magrib jamaah, grang-greng ora salat, ngombe mabuk nok prapatan cedak masjid gak diduga. Anake Supali. Anake sapa? Anakmu. Wis tak tuturi. Alah kapan? Lah kon nang nggonku iko. Lho, wis tak kandhani kon. Ah, iko sing anakku. Iki kalau anakmu dolan ka lho. Ha iya, Ngombe-ngombe ngeprapatan. sini. Nggawa gitar, tak parani langsung tak lokno ngono. Bener. Kono sejene bapak le. Bagus. Bapak iki tamune akeh. Hmm. Lho kono-kono dadi dagelan. Heeh. Lah apa kon ngombe perapatan? Heeh. Dadak anakku ngadeg kene. Ya apa? Ambek ngesoki numang ngene. Ah, biasa Pak, Pak penghormatan, Pak. Kon ditawani. Dadak anakku tambah aku ditawani, Ya Duk. Allah, li aja gelem li. Ayo Pak, penghormatan situ lho Pak. Ngono e. Bolak-balik nawani. Lah aku ditawani aku mengkerik. Kon ya apa? Ojo sembarangan. Iya bagus. Nduk ngarepe wong akeh. Cocok. Bapak mbok tawan-tawani. Kon tetep moh. Aku ya gak gelem. Sebabnya apa? Aku sore iki wis ndak akeh, Dut. Gak kuat. Allah, ya Allah. Gusti Allah, kok iki ana umat sing kaya ngene iki. Mamula ana paribasan apabila pohon itu subur manakala buahnya banyak. Apabila buah itu jatuh tidak mungkin jauh dari pohonnya. Ah, berarti kon ngarani aku nek ngono. Kacang gak ninggalan jaran. Alah, berarti kon ngarani aku nek aku tukang ngombe ngono ta? Ayo kon gak tau ngombe, Blas. gak tau main, Gak. gak tau main blas. Lho, Anakmu sing SMP lho saiki doyan main judi. judi. Aku jenenge togel gak tahu. Nah, Tombok gak tahu. Titip gak tahu. temenan Ngeramal gak tahu. winginane pas dekat desa Ndek ndi? ana wayang Nah. dadu-dadu terus kon dikecek polisi digiring diunggahno motor. Main dadu kok. Aku ya gak main dadu. Aku ya gak tombok, aku ya gak nguling ya gak titip. Lah kok dikecek polisi? Iko bandar tak. Bandar kok. Gak aku tayo apa. Bandar. Wong main gak tambah bandar kon niku lho. Lah iya wis ero ngono kok gak urusan. Jenenge wong ndek perjudian iku gak urus polisi. Sak kecekele dicekel. Mamula Ngawur kon. nurun nang anakmu ya kaya kon saya bojomu. Oh, tapi sing anakku wedok alhamdulillah. Alah anakmu wedok apa? Lulus SMA saiki meteng. Lho. Ngono ku seneng kon. Nah, Bangga kon. lho ya bangga sih. Arek meteng bangga kan. Lho apa anakku meteng gak oleh Berarti ta? orang tua tidak punya harga diri. Dari siapa? Arek meteng kok seneng. Lho wong ana bojone kok gak oleh. Wis dirabi wong. Mari lulus SMA rabi meteng gak oleh ta? Tak kono dhisik tak sodok basa kan kok. Oh, tiba wis sing rabi ngono ah. Lulus SMA rabi, Heeh. mari rabi terus meteng. Bagus. Anakmu piro saiki? Lho, 11. Kok 11 ya, Li? Sing 7 kan ndase. Oh, anak kok sampai 11 ya, Li? Lah kan ya apa mau anakku pancet loro. Pancet loro. Pancet loro bojoku. Bojomu piro? Ya apa? Kono bojoku mek bojomu ado. Tut. Alah gak iso tetep ayu bojoku, Li. Lho nek ayune aja bojomu. Iya. Bojoku koyo Manuhara. Bojomu? Iya. Subhanallah, Li, Bareng aku nang omahmu Tut, bojoku tak jak nang omahmu. Heeh. Bojomu ngene mecicili bojoku. Kaget. Kaget. Nek ndelok bojoku koyo Manuhara. Heeh. Aku disenggol karo bojoku ngene. Sopo ya ngono. Ya iku manuk bulbul lah ngono. Ya sajamu, Li. Kon ngenyek bojoku. Asline ayu bojoku, bojomu. Lah kon gak namatno. Apane lah wong kon bojomu wis lemu. Gawe kathok pensil 3 prapat, bokonge ketok seprapat. Terus gawe kaos ngepres ketok udele, nyapu ambek jengking ketok putih bokonge bojomu. Oh sip.
Ya Allah, bokonge bojone Supali putih rek. Ya apa? Geluabar temen putih. Lah iya. Tak cedake prosoku tak putih mulus. Apa iku? Alah duduk. Apa? Alah kutil tok iku. Rentep kadase iku. Iku duduk kadas goblok. Apa? Iku panu kronis. Lah ngono kok mbok pamer-pamerno iku. Arono tolong kelongkopen. Tak sodok kan kok. Awake lemu iku kemenyek mlaku biasa ngene ae. Diegal legono. Iya nek gak bokonge iku muni. Mari senam. Kok kok. Tak sewaduk teko mburi bojomu kaget. Kok. Eta, iku bojoku masa kok mangkokane pecah. Terus sampe kok. Bojoku senam. Kongkon jilbaban kaya wong-wong. Gak cocok lu. Baju muslim. Rambutnya gatel. Mosok maghrib usume wong salat mbok gogok nang ngarepe lawang mangku anake. Iya, anjene Wis gak wong. klamben kotangan tok kotange bolote 2 meter. Keliru kan duduk bojoku iku. Ah, bojomu. Duduk. Gak kotangan. Bojoku gak tahu kok tangan. Keliru kan iku. Duduk lah bojoku kotange bolot tok iku. Lah lapo gak kotangan? Kamot, gak cocok. Tukakno sing nomor 28. Heh? Nomor 28. Wis tau tak tukar nomor 130 lho, gak sedeng. Lili sak pira lili? Yo nek ngene, gak Terus carane yen ngemiki anake ya apa iki? Ah, nek ngemi gampang, anakku digendong plek, Gendong buri. dicengklak mak pelek. Ngono. Repot. Tapi saiki repot tut. Repote apa? Omahku iki lak akeh lamuke saiki. Iya. Aku iki bingung tut. Heeh. Lamuk kok mesti ngrubung kuping. Lamuk? Kadek muline ngene lamuke. Lho, sing tak herani apa lamuk kok muline nging apa aja tut. Lho. Ane lamuk muni nging ya suarane lamuk ya ngono iku. Ah, gak iso gak ngono kon nggonku penelitian terus aku. Memang ya wis ngono kuwi biyen mula lili. Apa gak muni huk ngono. Suarane lamuk iku lah suarane kiri. Lah ya apa lamuk kok munine kok ngene lho kuping-kuping. Aku katok ndoke nek kon ngerti tak takoni. Tak teliti bendina wong omahku akeh lamuk. Sebabe apa lamuk kok suarane ngono? Sebabe lamuk kok munine nging tibake wis ketemu tut. Apa? Anan lamuk ngene nging sebab iku nyucup darah. Lho, ngono lho. Nyucup darah kok muni nging. Iya, mung gak nyucup mik gak ngono. Ya apa? Ngono, dek nyucup darah. Mung gak dek mentil ya. Ya gak mungkin. Nek lamuk sampe mentil, sing kulino mentil iki ya lambemu iki lho. Lah nek aku mentel awe nging. Ngawur kan niku. Ha iki. Ya iki gak salam dosa. Waalaikumsalam. Ah, gorong. He. Kon tarungono Apa? teko mburi. Wah, aku lak wis ngomong Seli. Karya budaya tanggapan terusan. Iya. Jagalah kesehatan. Umbin sedina ping 3 untalen bendina. Wis. Sedina ping 3. Aku nek ngelu ngombe bodrek. Nek watuk ngombe konidin. Gak cocok. Kumumen. Lho, Kumumen wis diombe wong balik-balik gak kumumen gak cocok kon. Terus ya bener. Esuk situk, awan situk, bengi situk. gak mau ngomong iku apa, Bos? Ngombiya batu baterai ABC. Untalen. Ya untalen dhewe. Rep, wajak kon ngomong to mbakas anu. Ya halo. Sapa li? Siapa? Sapa li? Halo. Cangkeme iki lho bantere. Halo. Hei. Anggrek sapa ya Anggrek? Oh, jangkrik. Oh, maaf. Oh, Masya Allah. Maaf. Apa? Anu. Polisi. Iya, ada di sini Pak, ada Pak. Siapa nih? Patrol bosnya di sini. Aku. Loh, bojomu ngelahiran ta? Oh iya, emang tak gawe nang rumah sakit. Ini Pak. Ngono kok mbok tinggal rene ya apa sih kok niku? Karo Ah, Halo. Oh iya, rumah sakit. Ya. Kula sendiri, Pak. Nggih, Truk. Saya sendiri. Nggih.
Saya sendiri Pak Trubus nggih. Ya. Ya, saya misuanya Pak. Suaminya. Ya, suaminya Pak, suaminya. Ya. Nggih. Oh, bojo kula pun melahirkan. Melahirkan. Oke. Melahirkan. Nggih, melahirkan. Oh, nggih Pak, nggih. Oh, nggih nuwun sewu Pak. Laki-laki atau jantan Pak? Maaf Pak. Ini tidak pas bahasa Indonesia Pak. Bukan laki-laki jantan. Apa Pak? Oh, perempuan apa betina Pak? Padha ae. Laki-laki atau perempuan? Ya, laki-laki atau perempuan Pak? Oh. Hah? Banci? Oke Pak, matur suwun. Alhamdulillah. Anakku lanang anak lanang li. Alhamdulillah. Anak lanang. Yo. Waalaikumsalam. Lanang rek. Lanang. Oh, perempuan ini lanang. Perempuan jo wedok. Wedok li anakku wedok li. Matur sembah nuwun. Lah kono. Nggih, matur sembah nuwun Pak Dokter. Yo. Terus dos pundi Pak Dokter? Kesehatane yoga kula. Oh, alhamdulillah. Saras nggih syukur. Pirang kilo? Nggih, ini beratnya pinten? 9 kilo. Iku bayi tak pedet. Pak Dokter, ancene bojoku ndablek iki. Mbobote gak tak oleh ngombe sampe buah kakan, buah-buahan sampe Kesuburan. kesuburan. Nggih, terus dos pundi? Oh, terpaksa bojoku kula dioperasi Pak Dokter. Jahit bojomu. Oh, nggih dijahit. Oh, nggih mboten napa Dokter dijahit nggih. Anu tapi kula pesen Pak Dokter empun kabeh, kula sampean numan cici mau. Apa mah? Pasti gak dikongkon dadi umani sih. Ya Pak ya. Ya dijahit sewajarnya saja Pak. Oh 9 kilo Pak ya. Iya. Ya kalau dijahit ya tolong supaya baik itu diobras Pak. Aja. Jangan paten beridut. Maaf Pak, memang teman-teman saya kurang lancar berbahasa. Jangan diobras. Lebih indahnya lagi, di bordel saja Pak. Aja di bordel. Anu, nggih mboten napa-napa Dokter. Nggih. Ditato Pak, ditato. Tato. Mboten wah tato. Oh nggih matur. Nggih. Biayanya berapa Dok? Biaya. Oh ada penambahan biaya. Penahan biaya. Oh supaya bagus Dok ya. Oh iya, terserah dokter aja warnanya. Boleh. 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 Oh di airbrush. Oh, di airbrush do opo? Aja kapin. Bojo kate disablon. Ngawur kon tak kandhani itu tambah kon. Yo. Ancene bojoku ndablek. Mamula nek wong jenenge wong meteng iku akeh sirikane. Biyen kowe tau keadaane kan kaya ngono iku. Iya. Tapi wong aku ya gemati ambek bojo rek. Heeh. Pengen eli. Jarine iku engko arek-arek Sidorono ya. Ya iya. Nang rumah sakit. Tak kado. Apa? Wong sarene bojomu nglerno anak wedok. Hah? Tak kado. Apa? Iya, apa biasa nek wedok diadu apa? Ya apa sih? Aspal ngene. Aspal ya apa sih? Kado. Tak kado harmonika. Nah, Kaya apa anggemu bojoku ngenggong ah. anak wedok lho Li, anak wedok lho. Anak wedok. Ya paling tidak peralatan bayi kanggo arek wedok. Nah, peralatan bayi. Apa kira-kira? Pedak, Pedak, sabun, sabun, balsem, ojo rek. Karo jamune, jamu. jamu, Heeh. galian montok, Ayan mantap bojo. galian singset. Ojo. Apa? Aku kapok sing wis galian singset. Lah apa? Galian singset padha ambek galian rapet ah. Iya. Bojoku sadurunge mbopot ben tak tukono galian rapet iki. Iya. Sak dus kan isi 12. 12. Diombe kewabeh. Mbok aku teko tanggapan kerapet iki. Terus? Aku goleki gak nemokno. Walah. Salah. Ayo apa? Nek ngono meneh, Nah, tukono jamu galian renggang. oh ojo. Kalian renggang rada renggang. Wis tau mali galian rapet kerapetan tak tukono galian renggang. Sak dus kok diombe kabeh. Tibake. Mbok kerenggangan gak iso mlaku. Wis, karo bojone liwat tambah nemen. Meneh bojo maring lairno kan awake sik gak sehat. Ah. Tukono jamu becak. Becak Apa apa? becak? Cek mancal-mancal. Wis aja gatekno sapa-sapa. Batu sepeka. Lho. Aja dijangkrane iki rada setruk iki. Dosa ta? Dosa.
Heh, dosa ben gak salam. Salamu cek gak dosa wale. Omongmu iku keliru. Dosa. Lah, dosa ben gak salam. Lho keliru goblok. Wale. Salamo. Lah, Cek dosa. Lah apa kon nurut arek-areki? Sing bener iku dosa kon cek gak salam. Lah iya. Aku ngomong goblok mapak. Kok goblok papat iki lho, Bos. Ngene lho rek, wongku ya apa sing bener iki? Kae ketemu. Endi? Ha, lho mbuh. Lah kok ngene lho, Rek. Endi? Maksud kate nerangno ngono lho. Coplok daline. ucapno salam. Nah, ucapno salam nek kepethuk kanca nek akon agamane Islam. Lah, Ngono lho. Cek gak sampe dosa. Umpamane teko kono kaya liwat macet gak sampe dosa. Ulukno. Ulunno kaya layangan ngono lho. Ulu salam ucapan. Assalamualaikum. lah iki lho bener ngene iki. Gak iso. Ya iso wong ngono ae. Mas tak dosa cek gak salam. Gak salam ta cek gak dosa. Assalam. Ya terus. Tarik dulu no. Ndi ame? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh seperti teman saya Trubus ini. Ya betul. Juga kamu sih kentut. Aduh, munyu. Iki ngrepoti iki. Masa ngene kok munyuk. Waalaikumsalam. Seperti sahabatku Trubus. Betul. Oh, tak kentut. Oke. Grandong. Kancane sing ngapung. Loh, mbone iki. Oke. Ya apa? Halo. Terima kasih. Oh, terima kasih. Ketemu kamu. Oh ya. Iya, Terima kasih ketemu kamu lagi. bagus. Kamu sih. Ala apa? Apa-apa. Yoga ya. Wait, lah, Lah apa sih? Malam Sabtu, malam Sabtu, meneh malam Minggu. malam Minggu. Nek duwe duit celengan, Celengan. ayo melok aku. Nang, Golek cewek sing rupane ayu. ojo kuwatir. Kenek gawe tombo karo jamu. Oke. Syukur-syukur areke gak kuru. Neng. Nang alun-alun. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah ayune. Aku sayang kok wis ndek bojo, gak ndek bojo aku gelem ngrabi arek iki rek. Oh, gendeng ah lanang rabi. Wih, pakai jilbab. Kita pene Mbak Surip duduk jilbab. Monggo. Monggo. Masya Allah, nore apa ini? Kalau nanti nek. Neng gawe rok ireng tambah pantes. Oh, mripatu bitor sarung rok ireng. Lambene abang ya. Ngrambe ireng kok rok abang. Wis ngene wis. Kon jange 17-an melok gerak jalan tak. Lho, gak. Sebagai warga yang baik harus mengikuti merayakan 17 Agustus. Melok. Tak latih berbaris. Saib. Keliru. Siap. Sapukan. Sapukan. Pasukan. Siap rawon. Pakusan Saib. Pasukan. Siap. Kok seyek? Komandone tegas tak kudu seyek rek. Tekap. Baik kan balunge rek. Hadap kanan, gerak. Mengo. Hadap kanan lagi, gerak.
Nyeleot. Hadap kiri, gerak. Maju jalan. Stop. Oh, narik pada stop irek. Hadap kanan, gerak. Berjalan rodok mengsle. Ngene iki lho. Pane kebak. Oh, bo. Mengsle. Sabukan. Pak. Pasukan mundur sak jangkar. Titik. Pasukan ngadep kene digawe kiri ku apa kiwa? Kiwa. Oh, kiwa digawe kiri ya. Oh ya kiri goblok. Hadap kiri. Gerak. Rainya ndangak. Gerak. Rainya itu. Rainya itu. Tegak. Ya tegak hadap. Gerak. Rono. Maju jalan. Hop. Menggok kiri, gawe kiri. Menggok kiri, gerak. Pasukan nyeredek nengen, gerak. Melaku nyeredek. Nyeredek apa sih? Ono bahasa nyeredek. Hop. Pasukan rodok rainya rono nganan. Ditingkas, gerak. Mana ditingkas, gerak. Karek dong caluk ngene lho, Bos. Enak, Wan. Apa li? Suwitamu enak. Apa? Tapi istilahnya mbok katut. Ini, mari celatu wong ae. Tak suwitane. Wis ngono. Ora iso. Oh ya. Suwit. Ciut. Mulane kon gelek dicelatu wong kok gak sopan. Mbak nuwun sewu, Mbak. Nuwun sewu. Mananya siapa, Mbak? Apa gugupi ae? Lah kon namanya. Matalanya mana? Nek gak iso bahasa Indonesia minggir. Nek bahasa Indonesia gak iso ketara memperbesar kemaluan. Isinya Membesarkan. Membesarkan kemaluan. Wah, Bos. Malu. Membesarkan Maluku. Aku Maluku ado-ado. Membikin malu teman saja. Wah. Mbak. Namanya siapa, Mbak? Mbak sudah pernah diperkosa? Mbak, taubat. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak. Sing sopan. Lah meneng ae ku. Paregeten perkosa arek papat. Sing sopan. Arek iki wis sopan. Bron, wanita yang salihah telah menutupi segala auratnya. Iya, tapi disapa enak-enakan mbok cemaur. Assalatu wassalamu alaika ya. Parke mali. Habibullah. Lho, ngene lho. Apa patah ya? Terus saya apa lho ya? Nek kae Wassalamu alaika ya Rasulullah. Tala'a badaru alaika. wah. Ana suara ngono dadak gelem mara. Bos, perkosae, Bos. Assalatu wassalamu alaik.
Rek wis sola-sola mosone gak buyar. Karya budaya. Kenalan sing apik. Niku wong wedok kepethuk wong lanang maca ditangan. Lah piye? Anjen kebacut arek-arek gimana iki? Arek arek anjen sepurane emang jadi gak apa-apa. Sapa sih? Kurane ae arek-arek kurang ajar. Jane aku ya gak gelem ngono-ngono iku. Ya ngene iki wong lanang kurang ajar kaya ngene iki ya tibakno. Ya ngene iki wong lanang-lanang wis ngene iki. Lho, kaya ngene iki. Pantes ah kaya ngene iki. Gak ngetarane ambek capilan. Hek, men dhewe kok. Arek gak ngene-ngene kok ancene ngono. Arek-arek lemen nang gak ngene-ngene aja ngono kan iku. Apa? Sembrono kan. Apa sih sampean niku lho? Tak ukuran arek iki temen tuturi ta lah. Iku lho. Gak sing cilik ya tibakno. Deloken. Gak sing cilik, gak sing gedhe. Lah caramu kok dicoba sopan kok gak dicoba enak-enak yo meneng ae. Lah nyelok ya apa mang sampean? Ambek pola ya apa? Pola sing apik kok. Gak usah ngomong-ngomong kaya ngono iku. Didelok wong ya gak pantes. Ah ditak wedok apaan nduk kene iki. Dor. Iki ngene lho, Mbak. Aku iki kepengin kenalan ambek sampean. Ya ngono gedhe kilometan pisan. Kok iso iku lho. Awakmu iku lho karepmu iku apa? Nyelong wedok iku sing apik. Atiku lara ngono iku nek mbok gawe ngomong kaya ngono iku. Lara atiku, ngerti ta enggak awakmu iku? Heh, ngomong iku mbok diatur larane atiku. Wong wedok iki apa sih ndok embong nek mbok delokno lanang ngono iku Heh! Kok iso iku lho, tangane ati trantil. Wis cilik, kandok poyo, kakek model. Kok iso iku lho. Barane awakmu. Ya Allah, Rek. Sungguh keterlaluan kamu dan kamu Supali. Apa mana sampai demek kene barang. Saya sampai kini. Sebenarnya kamu introspeksi diri. Kamu siapa? Kamu siapa? Ini siapa? Ya sampean kandhani ta. Wong wedok kok sampai didemek-demek ngene. Pantes sing ngono ku. Hargailah harkat wanita. Kon sapa? Aku sapa? Iki sapa? Kandhani ta ngono. Pencilaan, rada sopan. Mulane ngalor ngidul diseneni wong. Grayahono. Awakmu grayahono kon sapa? Trubus sapa? Aku sapa? Ijo diterusna. Tidak. Rasanya dingin-dingin empuk. Dilapo. Kate malah pisan ambek kancamu, Sumpah mboten. Apane? Lah iku mah kate gawe-gawe. Kate jembok-jembok pisan ah. Mboten kok bondo lho. Kok iso iku lho. Tak bondo li. Lah gak celengan kon. Sumpah tak bondo. Ya sampean bondo aja nek nang ngarep. Nek kula mboten purun, Mbak. Kula ngerti wanita niku perasaane lemah. Sampeyan semerep Perasaane lembut. Saya selalu menjaga harkat dan martabat dan reputasi Anda. Makasih, Mas. Mboten kaya arek tangan nek kula mboten purun. Bela nopo. Sarung kene kali tangan ngeten niku sarung yang kata. Saya ini warga negara Indonesia termasuk orang timur. Adat ketimuran saya jaga. Saya nggak mau seperti anak-anak. Wah. Nek tak pikir-pikir sing salah duduk liwat, duduk Supali, duduk kentut. Awakmu dhewe. Kon dhewe lapa kon ndarang. Mikirane. Sampeyan iku lho. Kok elo lekmu kon minggir kok minggir. Iso iku lho. Kayak ana contoh. Sembrono. Iki ngene-ngene tambah ke cangkeme ngumu.
Awas kok tangane gundho-gundho. Gocek ya men goceki, ya men dandani ta. Tangan yo. Dandani. Ngono kali ku. Arek wedok iki sembah. Ya apa? Ya apa monggo kono anak kono. Lah gak sampe kono. Rene. Tak kongkon minggir. Aku lak kuwatir nek cuwil iki. Aku ambek arek iki cinta lho, Rek. Senengmu ya apa? Wis iki kon ngalah. Terus tarabine Mas, Rek. walah Supari. Enake gak Sing ngeru dhisik sapa mau? Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Ojo direken para umat-umat sing kaya ngene iki. Alhamdulillah. Aku mendambakan engkau Siti. Siti sapa? Siti Sakoa. Bolehkah aku meminang diri engkau untuk menjadikan istri aku abang? Jangan khawatir, kamu minta apa? Hah? Dengan aku juga nggak punya apa-apa. Minggir. Kono abang-abang kuning ijo abang. Ngene terus terang ae, Dik. Timbangane awakmu gak diajeni ambek ngene-ngene iki. Tarabi ae. Oh, lha bukan mencep-mencep. Gilane mencep-mencep. Kon. Kate apa? Aku mencep. Kate apa sih? Barean aku gak gelem ambek awakmu, Joan. Awakmu ya celilakan kaya ngono, tanganmu kok celilakan, Joan. Tanganmu grabak-grabak ki mangke apa, Kok iso iki lho. Barean lho, aku lho gelem nek dirabi wong saleh, mesti tangga. Mesti tangga awakmu. Nek gak gelem dirabi trubus, dirabi liwono sing gedhi. Gak kate-katene. Terus sing kok Kon gak dirabi sapa kon? Gak dirabi sapa? Ya kan aku njaluk kate lapo sih. Urusanku dhewe sih. Wong pilihanku dhewe. Golek wong sing ya apa mboten nek? Wong aku golek. Wong saleh kate lapo sih? Kate lapo? nek gak teman-teman saleh gak? Walah sombonge, potonganmu kaya manom. Kon mampula. Arek ngono iku njaluk disopani. Astagfirullahaladzim. Sawangane awak dhewe wong lanang anjen salah awak dhewe. Iya. Cerongoan mang kurang ajar. Wis, Gak aku asline gak seneng ambek arekku. nek aku dadi bojone arekku, aja ngerso lho. Arekku wis ngomong, njaluk dirabi wong sing teman-teman saleh. Karis sampe. Walah. Loh, cebol kemini. Iya, Supari pinter ngaji lho. Hah? Supari pinter ngaji. Kaisa, kok sawangan kok Supari. Lialah. Bos, halo. Gak melo. Waalaikumsalam. Kon niku lho lha apa? Waalaikumsalam. Kon niku lho lha apa teka-teka kok ngguyu cekaklakan iku lho. Sampeyan iku lho ana nangis kok iso iku lho. Nangis. Kok gak krasa? Lah apa? Kone kurangane apa dadi anake Mudin? Kudungamu ya brukut. Kelambimu ya wis nutupi aurat. Bendina ya wis khususiyah. Bendina melok kubroan. Kok nangis sae kentekan sangu takon. Boten Bi niku wae lho Bi, kula mantuk saking yasinan dikudha wong-wong iku lho Bi kurang ajar Bi. Digudha sapa? Wong-wong iku mang lho Bi. Sing gudha wong pira? Wong papat Bi. Wong papat. Lah kon rene tak jangkep 5. Karo sapa Bi? Lah abi apa kok jenenge? Bi ku ambek anake kok iso kaya ngono iku. Lho maksud kuwi tak godha, kon njaluk apa tak turuti ngono lho nak, kok iso. Wis gak usah nangis, ngendhetno rejeki, ngilangno ilmu. Kon niku mbek bapak kok mecicil sih. Sampeyan ngomong kaya ngono iku lho gak pantes ya ambek anake. Oh gak gelem digodha. Alhamdulillah. Termasuk anak iki ya termasuk anak wedok sing salihah. Nyata yo gak. Lah apa kok anakku eceran iki? Wis saiki anu nah. Aku mang dikudha ngene lho Bi. Ya apa? Oh gelem dadi bojoku, kon gelem dadi bojoku. Emoh, engko dapurane kaya ngono kabeh ngono lho. Lho, ya pinter nek ngono nak pinter. Termasuk kon anake Abi nak kecilik nak. Cilik-cilik tak gedhekno bareng gedhe wis gak kena dicilikno yen ini. Kaya ngono lho Bi. Mulane arek lanang saiki gak perlu dilanggati ya gak perlu diclatu. Engko nek gak sopan kon tambah bendina dimungsuhi ngono lho. Ya. Wis saiki awakmu nggo omah apa ta apa masak apa ta apa ngono lho ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo, Pak, monggo. Pinarak, Pak, monggo. Ngapunten, Pak. Matamu. Wiritan cara napa niku, Pak? Matamu. Lapa mbok cicil ae ngono. Wiritan napa? Nak, jokona banyu aki, Nak. Buat ditepakno dhisik. Monggo. Innalillahi Lho, mboten ati sing mati. Bokonge jajan. Astagfirullahaladzim. Nuwun sewu. Nggih ngapunten saderengipun, Bah. Panjenengan rawuh ngriki kula nggih mboten ngrawuhaken. Terus wonten wigatos menapa, Bah? Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Alhamdulillah. Kula tebih saking panggenan kula ngantos dumugi mriki. Wonten wigatos nggih menika apa iku? Kula wonten wigatos. Matamu. Istighfar, Pak, istighfar. Astagfirullahaladzim. Niki lho mecicil mawon matamu. Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Napa leser? Napa sumer? Napa suber? Napa serer? Napa leser? Napa leres? Yo. Nggih, ngapunten, Pak. Ngapunten. Matamu. Lho, Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Kono aja mecicil ae. Pak Toge. Nggih, Pak, nggih. Terus terang mawon anak matamu. Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Gara-gara kono. Kula ngersakaken yogamu. Yoga kula niki. Nggih, Napa badhe kagem pembantu wonten dalem? oh mboten. Ngapunten. Masalah pembantu niku murid-murid kula mun kathah. Tangga-tangga sami rukun ngewangi kula. Mboten. Matamu. Bah, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Ojo mecicil ae. Napa kagem baby sister? Oh mboten. Niki ngeten terus terang mawon nggih. Cekak aos kula niki teng griya. Lak mboten gadah. Nggih nuwun sewu. Nggih. Mboten gadah gandengan. Wow. Rumiyin gadah gandengan kula pecah, mecici mata. Anu, Pak, maksudipun gandengan menika Maksud kula yoga sampean menawi kepareng badhe kula rawe. Rawe godhok. Ora nyocot ae. Istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Kaya kitiran. Pun sakniki blak-blakan mawon kangge napa, Pak? Terus-teran menawi nedhi blak-blakan yoga sampean badhe kula rabi kiambak. Kula damel sisihan kula soal teng pondok mriku nggih mboten enten tiyange. Dados badhe panjenengan pek bojo. Nggih pondok kula mboten enten tiyang wedok nggih. Namung kula Nggih saderenge kula ngucapkan alhamdulillahirabbil alamin. alhamdulillah bersujud syukur. Saking senenge nak. Nyatane sak atase abi kaya ngene. Empun kuwatir sampean kandhani yoga sampean. Nek kula asal kula rabi, atik purun kula rabi nedhi napa mawon kula turuti.
Wong kula nggih mboten duwe napa-napa. Lho, kok mboten duwe napa? Maksudnya mboten duwe tujuan liya-liya mok kepengin nyenengaken bojo. Alhamdulillah. Pun mboten usah sujud. Matamu. Istighfar bae istighfar. Astagfirullahaladzim. Sakniki ngeten nggih. Purba dateng kula senajan kalih panjenengan nanging masih iso dateng anak kula. Oh nggih. Kersane nentok. Asmanipun jenengan sinten? Jenengku Innal trubu sawal maut kiamat. Roh anak, jenenge tok iku wis nandakno nek kon jange seneng. Ina wa trubu sawal magembuh iku mang. Wal maut kiamat niku enten Maksudnya Nabi sampean iki apa mungkin? Innal trubusa niku jeneng kula Trubus. Wal mauti mate. Kiamat sadurunge kiamat. Wong mati niku kudu sadurunge kiamat. Nek kiamat niku bareng mati kijenan mboten enten wangi. Aja ngowe. Lho, lala kepak mati mantu kula. Mboten maksude niku muga-muga dipun paringi umur panjang, paringi seger waras. Alhamdulillah. Roh anak jenenge Ina wal trubusi. Ina sak temen-temene iku jenenge ing atase pira-pira wal mauti mati. Pira-pira iku kiamat ing sadurunge kiamat. Ya. Oh, lalan niku tangga kula lah. Lah tanggane abang. Tidak. Oh, lah tidak. Nek gak gelem kebacut. Wong iki sing kudu aku lho, Bi. Dadi awakmu gak gelem. Mboten on. Dini, kono gak mlebono wong tuwek sih. Bi sampean iki lho, iki sing kudu aku nduk embeng yoan, Bi. Tak kancane ambek iko, Bi. Kon gak kleru anak. Alah, Bi, aku lho sing eling, Bi. Ya napa to rene? Ngapunten terus nate jenengan Buddha niki, Bang. Ngapunten lho bekne kelentung. Astagfirullahaladzim. Jangkrik. Bapak istighfar, Pak, istighfar. Astagfirullahaladzim. Matamu. Gara-gara kon gawe konangan ae. Nggih mboten napa. Wong ancene jodoh niku ibarate pasti. Mboten trima mboten napa-napa. Tapi titenono kon yo. Saiki kon. Istighfar, Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. اللهم صل على محمد Allahumma sholli. يا مصطفى يا مصطفى يا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ger Sunan Kalijogo. Astagfirullah, alhamdulillah. Banteren. Monggo istighfar, Pak, istighfar, Pak. Nyuwun sewu. Kok nganti ana kedadian kang kaya mangkene. Kamangka anggonku teteki salat 2 rakaat iki mang nemoni wisik kang nyolowati. Para santri-santriku kabeh. Inggih. Iki kiamat wis cedhak. Loh. Mula saka tumindakmu kabeh kang selalu nerak angger-anggering bebener. Berarti selalu lebaran. Mungkin Loh, kok mungkin itu loh. demikian menawi Menawi bener demikian. iya santriku kabeh Menurut sakwise aku mudhun saka guwa Sigala-gala. iki duduk lakon niku. Duduk. Nyuwun sewu Raden Bathara Krisna. Kula mriki badhe nglamar Oh, gendhu sagluku kalian menika. ingkang nami Siti Fatimah Al-Andini fi Sabi'i.
Nggih niki ndok kula. Niki anak kula. Aku bakal ngrabi kowe, Nduk. Tak dadekno bojo sing nomor 29. Gak apa-apa masih nomor 40 gak masalah. Kok lak ditepini kamu saya dilokni. Kenalno. Syekh Muji. Oh, Syekh Syekh Muji dudu Syekh Puji, Syekh Muji. Kula pun Abdul Togel. Abdul Togel. Wong Abdul kok togel. Mboten napa-napa. Kula putra saking Al-Ara wal Bir. Oh, saking putra Al-Minuman. Wal Mendemi. Nyuwun sewu dados garis besaripun panjenengan ngajengaken anak kula. Tak lamar. Nyuwun sewu kula niki tiyang sepuh mboten ngertos masalah niki dados purbane tetep kula wasisane anak kula. Gelem, Kula sing badhe nyandikani lan mboten nih. Apa bener kon isih perawan? Yen pancen perawan berarti enak to, mantep to. Daripada kowe dirabi wong elek iki mending kowe tak rabi, enak to, mantep to. Anu, Kula kok kejabi. Kula kok eling suarane seni iki sing godhok kula teng dalan Dian, Bi. kon gak kelewat. Mboten kula eling suarane, Bi. Temen Saestu, Bi. jenengan kepireng ki ambek lho. Ngene iki, Bi. Ngapunten Tangane, Bi. Bi, ngapunten nyelatur Bi. Menika kaperingan asma sinten Bi? Sapa, Mang? Kula Syekh Muji. Oh, Syekh Muji. Menika saking pemanggih kula kok Syekh Sonten menika. Syekh Sonten. Syekh Sonten. Iku lah Syekh Sonten. Iku wak sonten, tanggane wak setat goblok. Tak sodok basa kon kok. Wong wis macak kaya ngene iki gak oleh ngomong wak setat. Wak sonten minim yupat. Terus terang maaf. Kula aturi atus-atus. Alhamdulillah ditampa rek. Lho, Mboten. Mboten. Kok sampe sing godhok aku yo dalan mangkok yo aku. purun. Mboten apa tak gak? Mboten purun. Sikat hamil. Lho, mumpun muri-muri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu, kula Pak Togel. Iya, ngelamar sih? Nggih, kula ngelamar. Gak ngarep ditampa. Ngarep sing kaya ngene iki wis gak ditampa. Dilokan pacakane kaya ustad kaya apa. Gak ditampa. Apa maneh awakmu kaya ngene iki potonganmu. Lho, bekne kula ditampa. Hah? Bekne kula ditampa. Kon aja mecidi ae. Sik saiki. Timbangan aku lakoni kurang jelas. Takon ana dhewe jenenge sapa, tujuane apa, jenenge sapa? Lah sampe jenenge sapa, Mas? Soleh. Tujuanmu rene? Ngelamar. Ya, kon ora tujuane rene nglamar, jenenge Soleh. Ya apa kon? Ya napa ditampa ta? Pantes napa mboten piye? Lho, kon ku ya apa kon niku? Gak oleh. Lanang mbek wedok iki dudu mukri men ndeng mek. Sampe pantes tanggak sebi. Ya napa ya Pantes napa? napa mboten? Suwe-suwe kok pantes. Nah, Bi, kula sama ini Bi, kula niki lho. Kula purun nek dirabeno jenenge Soleh, Bi. Dadi kon iki gelem. Gelem, Bi. Kon gak keton ah. Mboten, Bi. Iki jenenge tok Soleh. Nanti sing kula golek nggih Soleh. Wonge gorong karuan lho. Soleh, Bi. Soleh kula soleh. Awakmu Soleh. Soleh. Asli Soleh. Soleh. Kon ya gelem. Ya gelem, Bi, tak golek Soleh lho, Bi. Aduh mati aku. Anak pada soleh, pimpinannya Serah ya soleh kok. Oh, karo wonge kok. Gak ngelamar ya lah, aku sing ngelamar. Tak kira sing wong kelakuane sing Soleh. Bakul tahu babatan jenenge soleh. Arek sing ngiluran ya soleh. Kacane kita celok sing bener. Minggir ini, minggir. Ngene lho kabeh, sampe tak elingno ya. Iki mau kanggo nodi sepiro sampean. Nyatane sampean lak ngomong jare wong soleh. Tapi kelakuan sampean gak iso soleh.